gaya napa wi gaya nek kaya ngono ngalor ngidul gawane cagaan wong yo ora oleh duit wis bendina enek wong ngeteri paket entek-enteki duit ae. Napa to Bu? Bu wong kok salah terus napa-napa salah mbok sampean ki meneng riyin. Wong kula lho ngeten iki nggih mboten damel artone sampean. Mbok golek-golek kerja kono sing karuan duwite. Kerja-kerja pabrik kono lho akeh kancane. Pun to Bu, saentene riyin mengke lek wayahe enten rezeki lak yo teko dhewe kok. Sing penting kan enten usahane. Ngono kuwi gayan urung karuan oleh duit. Wong kok entek-entek duit tok boros. Ora iki lek dadi artis ora sok artis. Sampeyan niku lho tugase asline cuma ndongakne mawon, ndongakne apik ngoten kok angel malah nyedakne ae. Nduk, oleh munggah-gawe video bentuwina ngono kae jarene kok krungu-krungu wis oleh duit to. Apa tenan? Ngene lho Nduk, aku ki sakjane ki rene ki meng yo enek perlu diingi kan aku ki wis diparani anu to Bang Mekar, gek aku yo ora duwe cekelan. Jane lek eneng ki aku yo arep nyilih awakmu bantunan sithik-sithik ngono lho. Loh Bu, ternyata sampean tibane ya butuh kula. Kok gak eling ngomongane sampean sing dhisik kae, jarene aku ora bakal oleh duit disedak-sedakne elek-elek. Ngono kae asline sing kasar ya ming lambeku Nduk, lek atine Bu iki asline ya apik, lembut, sayang karo awakmu ki. Iku kan pun dadi urusane sampean, kok aku ora melu gawe kok kon melu bayar. Ya mah sepuntene ya Bu sing jahat cuma tanganku, tapi asline atiku ya apik walus. Anja. Piye ki wis tanggal yah mene kok urung oleh kiriman duit. Diingi sasi wingi yo ora diwehi duit karo anakku. Nyapa yo jane kok malih ora gelem wehi duit aku. Mas dene iki paling di ora oleh karo bojone, paling dipenging karo bojone. Ben arep tak gawe status ae. Jangan pernah takut memberi untuk orang tua. Tidak akan pernah habis harta yang diberikan kepada orang tua. Wis ben diwaca ben sadar diri. Lek mbok iki ya sik anu kudu dihormati. Statusnya kok gak didelok-delok ya tapi. Kok gak didelok-delok. Kok cek panggah urung didelok ya. Kok cek panggah urung didelok ya ket mang. Ket isuk lho tekan sore lho panggah urung didelok Jajal tak deloki kontake. Loh, kok malah gak enek gambare kontake. Bisa aku diblokir bane. Delok sing nggone bojone. Sing wedok ya padha. Aku diblokir. Awas ya, bar ngene tak parani nang omahe. Malah aku diblokir koyo ngene digekne status malah diblokir. Masak opo goreng ndok kok digadak dikeki sayur, dadak dikeki pre barang, dikeki bumbu-bumbu rena-rena. Ben opo? Pingko lek bojone lek ra malah moh. Apa bojone lho biasane mbiyen tak masakne ndok ceplok. Masak rena-rena. Delokane pingko lek bojone lak moh. Mangan lawuh apa iki kok koyo ngono? Apa to, Bu? Mangan lawuh ndok dadar ki lho. Sejak kapan wae mangan lawuh ndok diuplek rena-rena ngono kuwi? Dekno mbiyen senenganmu ndok ceplok lek tak masakne bendina ngono kae. Lah wong mangan ki ya mangan sak eneke. Masakane bojo kok. Ya wis bersyukur karo masakane bojone karo ya wis dimasakne ki ya wis alhamdulillah. Ya wis mbok. Mangan rena-rena, melu-melu gaya hidup bojone. Piye to ki wong wong mangan malah jenes. Oh my god. Nyapo kok wis rene neh kae. Enek duit nganggur apa ora? Napa Bu? Duit nganggur? Mboten enten duit kula kerja sedaya mboten enten sing nganggur. Duit kok nganggur? Kalau arep dinggo nukokne adike bojomu pengen tuku HP, jarene njaluk HP iPhone, HP-ne lek ora iPhone ora gelem sekolah ngono. Alah mboten usah sekolah nggih mboten napa-napa to, kok malah repot yo ben Bu ora gelem sekolah. Bocah ngoten niku lek dimanja terus ya malah anu repotne. Lah aku yo ora duwe tabungan, ora duwe celengan yo aku nembung awakmu menawa duwe cekelan. Lah mosok awakmu ora duwe cekelan blas. Mboten enten kula cekelan kula namung sabar nek sampean njaluk pisan yo entek to kesabaranku. Ya wis lek ora oleh ngono wae ora oleh. Koyo duwe-duwe dhewe. Awas yo.
Nah, suyo karepmu, wong kok ngono ae.